Ora Bustaya para jawata sampun kendhang kawracun dak. Jagat Dewa Batara jagat Mangestungkara. Bagong, Nun. Iki aku malik kapan? Oh, tersih suwe. 10 kurang seperempat mengkeh malik. Wong edian ora. Lah kok aku iso wujur kaya ngene wis to, karang yo ngene iki ora masalah ora apa-apa. Kowe nek senani wong akeh lho, sing nyenani sapa wong walian kok senani. Wong ngene iki lakone ngene iki kok. Terus pripun? Sang Hyang Pikulun jagat Girinata mlayu ngambah Dirgantara. Arjuna, punten maring adawuh diyak. Kuwatir kula menawi mangke Pikulun jagat Girinata menika dateng negari Ngamarta. Menawi ngantos kula lan panjenengan dumugi Ngamarta wujudipun kados mekaten. Menawi Koko Prabu Darma Kusuma sok. Oh iya. Oh Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng. Kakang Narado. Kakang Hersi Kanika Putra. Sawetawis rawuh wonten ing madyaning Bale Marti Kunda Manik. Kakang Narado mboten benten kelawan parapatan-parapatan ingkang sampun kelampah. Wonten ing mriki tansah angrembak perkawis lelampaning jagat ingkang mboten mendo. Nangi malah saya andodro Kakang Narado. Perkencang warudoyong pak pong buk bolong kali cede sapa sing gawe. Inggih lho, Di. Kelompok piyambak menika ngantos bingung. Dayanipun menapa lelampan kados mekaten menika teko jagat ke taman Pegebluk. Ingkang madal sairing usada. Monggo sampun kathah para titah pujangkara ingkang dados korban sirna wonten ing Madyapada. Krana katraing wewalaing dewa menika kados mekaten menika kula mestani welaing dewa krana saking panginten kula pancen menika damelanipun para jawata nanging sinten ingkang ngadamel ruhara ing temadu wonten ing jagat menika lha piyambak mboten saged amestani mila pangaos sawetasi patahipun wonten asta paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narado sampun wong salwangsun anggen kula aniti priksa nadyan kanthi permono jati parandene mboten saged mangertosi sinenta ingkang damel ruhara. Sampun kathah panjeriting para kawula ing ngadamel resah manahipun ingkang rayipun manik moyo. Krana sareng kula naliti dhateng mobah musi ing jagat raya tinemunipun mesakaken sanget polaing para kawula ingkang mapan wonten ing jana luka kakang. Nanging kados pundi malih pambudidayaning para jawata satemah mboten kedugi hambirat dateng Sukerto ingin temanduk wonten ing jagat raya menika kakang. Lain kita penjenengan menika dados dewaning para dewa kemawon mboten saged lan mboten sembodo hambirat dateng ruhara ingin temanduk wonten ing jagat menapa paling ingkang raka ing sithik pangdaludal. Jernyatanipun kula menika namung dapur utusan paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mai mboten nampi dawuh paduka Adi Pramesti Bathara Guru dah nyana cerak nyana kula menika dipun westani nglangi dateng pangaos paduka Adi Jatimurti Milodi. Samangke monggo. Mlatri manteng pangestinipun Adi Pramesti Bathara Guru niti priksa dateng mubah musikipun para titah. Ruhara menapa ta iki dumados wonten ing jagat. Monggo menawi katiti priksa kanthi netra waloka. Umbyakipun para kawula menika kenging sesakit. Nanging sesakit menika kala wau mboten saged dipun presane kanthi netra waloka. Lah menika lho. Ingkang dadosaken bingung raos sing manahipun ing raka sidhik pangdaludal. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Monggo kuwatos sing manahipun ing raka sidhik pangdaludal. Menika mangke menawi ngantos wonten titah ingkang mutah dhateng kayiwangan tegesipun titah menika kala wau ngantos gugat dhateng kayiwangan sinenggo para jawata mboten saged anyirep ruhara wonten ing jagat menika. Wah, menika mangke kula mestani kriwikan dadi kerejekan geguyon dadi tangisan lho, Di. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa. Kaprapan dening Sang Nalendratama mangu nengi lerwu sing duka cipta
berbuti mandono raras ing ong ong tintremat janing Bali Marti Kundo Manik panggianing poro Jawoto nalika semanten kendel datan mubah datan musik sang iwang jati murti dupi midangan aturipun ke ngerokok yang sidik pangodal-dal sang iwang pikulu narado dadyo kebaing pamitang jroning gali sang iwang jagat giri noto dadak sakoleng mangke kasaru geger sang janing poro Jawoto sambil alok yentono titah ingeng minggah wonten ing kayiwangan Suroloyo niak sang janing poro diwengeng samyang gantung sibo dadosaken geger sangganing para Jawata Hapsara Hapsari mangrombaing para-para Jawata iki kanca pihak piyana dayana dayana titamu ganing kayangane wenehi dalan dolo wenehi dalan Astunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Rodo punapi menika kadhi ingkang sowan boten pangling pono kawan Bagong ha inggih kalah nembe kemawon kula menika kendel anggenipun mun jateng sore padhekati pramedi Bathara Guru kuantos sing raos sing manah kula menawi wonten titah ingkang gugat wonten ing kayangan lah lan sewu lho Dik boten ateges kula menika dados ngetinggalkan kesagetan kulon yang kulon saget maos datang batasipun Bagong piyambakipun menika tertentu dados wakiling poro titah yang mapan wonten ing pujangkaron nanjehaken babakan sesakit ingin tumanduk wonten ing jagat menika ini menaik wonten ing lentil nyatanipun piyambakipun sesampunipun nyepengasto paduka tutu munten kadidine tiang wahing menika cajaipun wonten bab ingkang dadosaken kagel manahipun Bagong. Bagong, wonten dawuh. Apa sababe sawise kita ngautu nang asta ulun, tumuli kita kaya dene wong getak kelawan panjenengan ulun. Paguyuban dewa niku sok latihan apa mboten? Iya. Kula niki titah lho. Munggah enten kayangan niku kudu diringi sing pancen ya serius tenan. Lah kok meletho. Ming lasem lho. Wah, wis ngirang-wirangke. Rombonganing Jawata. Ah, sing jeneng dewa iki ya kaya dene titah menungsa kedurungan ina lali salah apes lan mati. Aja mbok seneni mengko ndak ora prayoga. Sing wigati wigatine wae apa kita suwana ning kayangan. Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumangka ping pangabekti kula kunjuk. Iya ya Bagong kula tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat panipe dayanana ing kasandosan. Ulun rada kula ngaturaken bengi londo bulun. Ya ya Bagong nak tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat dayanana ing kasandosan. Wis patang dina iki lho kowe iki Pak metu terus iki apa ora wedi kentekan bahan. Pulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kowe lah turun dulu ora diwangsuli. Iya ya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayane ing kasantosan.
ana wigati apa Bagong kita sowan. Ingkang sepisan ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya, Bagong. Ing angka kalih sowan kula menika nuwun sewu bukulun menawi kersa lan kesduwing penggalih kula menika sakmenika sade martabak. Wela, ana dewa kok tawani martabak iki lho. Estu bukulun setunggal pak isinipun sedoso. Menika dipun tumbas 13.000 kula namung mendhet bathi 3.000 bukulun. Daharan ulun kuwi pelemper tangga jiwa jambu diponirmala. Mboyanate dahar. Apa mau Marwanto? Martabak. Martabak. Wandene pukulan sak rombongan boten kersa mundhut boten dados menapa jernyatanipun adilipun tiang tawa menika menawi dipun dipotawakaken menawi dipun pundhut ya alhamdulillah dene ora nggih boten dados napa. Iya. Ing angka kalih pukulan kula namung badhe nyuwun pirsa. Kok donya menika yang boten ninggal padhang menika sebabipun menapa? Mereka mriki sami ajrih krana kabar ingkang sampun dipun tampi wonten satunggiling penyakit ingkang saestu saged anggondol nyawanipun titah. Menika dadosaken suasana mencekam wonten ing alam donya. Mila ingkang saking menika pukulun gandheng paduka menika dewaning para dewa kula nyuwun supados paduka menika nggadahi solasi. Apa iki? Niku lho, napa jalan-jalan tengah solusi. Solusi. Supados jagat menika enggal padhang, menika kados pundi caranipun? Seranganipun kados pundi kepareng kula cumadong dawuh paduka Hyang Adipukulun Sang Hyang Jagat Giri Nata. Mekaten dados satur kula menawi wonten kidal kidulipun basa. Kula nyuwun pangapunten sami menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah kula. Bagong wonten dawuh ngerti yo. Jroning pirembugan iki mau ya ngrembug perkara lelara ingkang dumadi ning jagat. Menika mencekam saestu lho, Bu Kulun. Mencekam saestu. Awet kabar ingkang sampun kula tampi, sesakit menika mboten saged dipun tonton kanthi netra waloka. Kedah dipun tonton mawi apa jenenge? Kedah dipun tonton mawi bioskop, Bu Kulun. Dadi umpane dadi. Bioskop dengkulmu melacat ya. Sing jeneng kuwi mikroskop. Wah, neradane modern iki. Mikroskop. Menawi mboten dipun tonton kanthi alat kados mangkene niku mboten saged ketingal. Mila kula nyuwun pangapunten, titah menika kadhawuhan menapa, kadhawuhan pripun lan kadhawuhan kados pundi? Amargi titah menika wonten jagal menika pakaryanipun werni-werni pukulun. Wonten ingkang petani, wonten ingkang penggembala. Wonten ingkang nuwun sewu makelar, wonten ingkang dol tinuku wonten ing peken. Wonten ugi inggih menika ingkang ulah seni kados kula menika. Kula menika sampun pinten-pinten gen batal. Amargi kula kudu pun nampi MC Sripah. Kusik to, MC Sripah kok dijadwal iki piye? Apa matine wong ya dijadwal apa piye? Mergi kula menika saking dregile, ana wong kerokane wis tak pesen, sune mati aku sing MC. Engko batal, dados pangupa jiwa kula mandeg. Kula mboten saged pados sandang tedha, anak-anak kula cilik-cilik, doting dlongop, mesine anak kula nek kepengin es, anak kula kepengin jajan, kula iki iso ngekeki dhuwit luweh saka sing dijaluk anak kula. Saniki kudu tak semayani, nganti bocah-bocah cilik do mbrebes mili. Atine wong tuwa sing kaya kula niki sing ora kuat. Kula niku dene wong tuwa iso nuruti karo anak, saniki meng pandeng-pandengan karo anak. Pukulun, lampan wonten jagat menika sampun morat-marit boten kantenan. Kula nyuwun paduka ndhawuhaken kebijakan-kebijakan. Enging samangke saged damel pepadhang tumraping para kawula. Menawi boten
Niki kula wis ora iso ngampet. Nek pukulan mboten saged paring kebijakan, nuwun sewu. Paripaksa menapa kula ingkang kudu lenggah minangka dados dewaning para dewa pukulan. Mas Tunomo Sidam sekaring Bawono Langgeng. Bagong, lah kok wuwusmu kaya mengkono? Kita ngerti, ulun kuwi dewa. Ulun kuwi mboya meneng bae, nanging lagi golek srana lan cara kepiye bisa para titahane mapan ana ing jana luka mau bali bisa urip tentrem ayem. Ulun kuwi uga jejering Jawata, nanging tanpa beda kaya jeneng kita. Ya mung ulun kuwi kena lara luputing pati. Ulun dudu sing duwe panguwasa donya. Ulun minangka dadi utusaning sing gawe jagat. Dadi ento kita kuwi matur kaya mengkono marang panjenengan ulun, banjur kita ngancam kelawan ulun. Sayekti kita bakal wani marang panguwasa ulun. Terpaksa kula kudu wani. Amargi kula antosi sepriki-sepriki durung wonten keterangan sing gumathok kula kudu kepripun. Ngaten. Jadwal kula batal kabeh lho pokoke. Tirik-tirik niku janjane iso nggo wah. Iso nggo nyaur napa-napa. Sane kepeksane ora iso piye-piye. Mula kula nyuwun keterangan sing gumathok, kula nyuwun pencerahan. Kula kawula cilik minangka dadi wakiling para kawula cilik nyuwun kecerahan utawa napa niku? Pangandika paduka sing saged damel tentrem ati kula. Nek mboten estu kula ora nrimakake kita nantang lan panjenengan ulun. Mboten nantang, kula niku mboten badhe wani apa kula sang Hyang Jagat Kirinata mboten. Mung kula suwun anggenipun makarya menika cak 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 cak. Supaya enggal kelakon padhang kananing jagat raya. Yen pancen kaya mengkono cetha kita ora nrimakake panjenengan ulun dadi dewaning para dewa. Yen pancen kita bakal gawe geger kayewangan papane ora ana ing Bale Martiyo Kundha Manik. Nanging enten ana ing repat kepanasan Bagong mengko ulun bakal merpeki kelawan jeneng kita. Estu pukulun? Iya. Mboten gara? Mboya. Kula niku tanglet mboten gara. Jawabe hoho karo ora kok mboya. Mboya iki basa kadewatan. Mboya iki ora padha karo ora dadi Empu Sang Hyang Jagat Kirinata paring dawuh mboya iki tegese ora. Ah, nek ngoten matur sembah nuwun kula nyuwun pamit pulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kulun Sang Hyang Rata kula nyuwun pamit. Ya, Bagong sing ati-ati ah, lah wis ora karo-karuan yang ngrejing munggah Bagong niki rawur-rawuran. Pulun Sang Hyang Bathara Indra kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nun niki. Pun mboten sadean biyo. Ora. Wis mboya, Bang. Nggih, nyon pamit. Kula madal pasinan pulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan bagi. Pripun, Di? Ndara tasih aturipun ing Rong Siti Pangudal-udal. Kakang Nrada, sak mangke ngaten kemawon Bagong dipun cepeng. Dipun lebetaken ing pakunjaraning kadewatan. Eh, mangke riyin. Nun sewu lho. Lah kok Bagong dipun cepeng menika patipun Bagong menapa? Bagong ngawantun mutah lan panjenengan ulun. Mangke riyin, Bagong menika sampun leres. Menika wakilipun para kawula alit. Bagong nyuwun kados mekaten menika sampun leres, Di, sampun leres. Kedahipun Adi Guru tumuli ngulir budi. Supados sak mangke wonten paridhawuh saking Adi Pramesti Bathara Guru ingkang tumanjanipun ngagengaken tentremanipun para kawula alit. Jernyatanipun kawula alit menika inggih bingung badhe matrapaken awakipun menika bingung. Tumindak ngaten menika mangke lepat, tumindak ngaten menika mangke kliru. Mila tumuti Adi Guru menika paring dawuh, kawula kowe kudu kaya ngene, kaya ngene, kaya ngene menika mangke badhe rampung. Nek sampeyan nyekel Bagong menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nanging tumrap kula Bagong menika wantun kalian ingkang rayipun Manik Maya. Mboten wantun. Nun sewu lho.
Kawula menika janjanipun boten badhe wantun. Nek saya suwe diujarke lah menika mangke boten dados kedadosanipun boten sae. Ngaten. Mula panjenengan kedah paring dawuh. Wonten dawuh saking Paduka Dipranawi Bathara Guru ing badhe dipun pundi dening sangganing para kawula. Menawi kawula menika nampi dawuh. Sing tani entuk tetanen, sing dagang entuk dagang waton. Syaratnya kudu kaya ngene. Ah, ngoten menika mangke wonten pepadhang ning nek panjenengan menika lajeng duka kaliyan Bagong lah menika mangke mboten saya kedatesanipun Kakang Rodo. Wonten dawuh. Kakang Rodo mboten sarujuk kaliyan kula. Menawi mboten sarujuk tegesipun Kakang Rodo menika ugi ngrencangi dateng Bagong. Wah, lah menika ingkang awrat ngaten menika lha dipun tuduh ngaten menika kula sampun mboten saged matur. Indra, wonten timbalan. Tetap no para wadya bolo jawa to Bagong dirangket nuri ngisto akan dawuh di Kakang Roto menika sampun dawuh ulun kakak. Ah, monggo monggo tunggak waru godong dadap. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramani ro kanggo mitrane ngasto aneng asto ong piye Bagong. Wah wis kula wis matur ket pipaul jaman munggah teng kayangan wau ta teng dalan wis matur ta. Nek kula sing munggah teng kayangan iki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon tadi tangisan. Merga kula niku kegolong wong sing ra iso ngampet kanepson. Lho. Nggonmu matur kali wong piku lho Bathara Guru piye? Ampun matur apa anane? Jagat butuh kecerahan. Jagat butuh pepadang. Niki wong piku lho Bathara Guru bola-bali meng hang hong hang hong. Ora ana kata-kata sing jelas ming. Oh ngilahe gemremeng kuping kula ngancan. Nganti nesu lho. Nek pulon Bathara Guru ora mene kebijakan karo rakyat teng alam padang, luwe-luwe rakyat cilik. Kula ngamuk teng kayangan. Kowe muni ngono kuwi. Heeh. Tak totok lho kowe. Heeh, nggih. Kowe lah dalah kendel tenan kowe. Ah wis kan biyen. Nameng Kresna ro Bagonge kendel Bagong. Mula niki kula wis ngerti gruduk-gruduk para dewa goleki kula. Niki sampean tata-tata lho. Kula wau mung dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan. Jarene sampean munggah kayangan isin. Sampean ora kepenak karo Sang Hyang Jagat Girinata merga sampean niku titisen Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampean wedi nek mutah karo bapak sampean dhewe. Terus utusan kali kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan dadi gelut tanggung jawab. Lha salah Arjuna ayo bali nang ndi? Wah lha iki iso salin perkara iki. Kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Lah yen aku kon mungsu karo dewa aku ora wani. Ora wani kok kongkonan aku. Semunugo aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ra isin. Nek ngedepi dewa kok isin. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh.
Aku ora penak, Bagong. Ah, pokoke wong loro iki nek nganti lunga, dicenono, ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku, memang kambing hitamkan Bagong. Samane wis ngerti nesune Bagong, gilani lho. Lho, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh, lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwonke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do bebeda Bagong. Asli wis to wujudmu tan prabeda kaya aku tak kandhani. Mudar kowe. Hah? Arep ngapa kowe? Jagat Dewa Batara iki awakku kok ngedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Heh. Apa sing di, iso di anu dene ditampa dongane iki mung wong sing duwe derajat pangkatne lho. Wong kene mbeda karo wong cilik, unine mandi, ucape mesti ana nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Ayo. Kapokmu kapan kowe? Ayo kowe. Kuwi kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise meng kurang meng dileret. Sampeyan mang do mengo do delok-delokan karo Kang Rayi Raden Janaka. Podho wis. Aku ngopo? Weh lah, ngampun nyalake kula lho, kula ya ming sak uni-unine lho niki. Nek nganti sampean mengke wis getun kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Kok ora. Aduh, Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Tapok kowe. Saya suwe ora ming raine ning suarane iso dadi kaya aku. Bagong ora tatanan dadar blas. Iya jeneng nanti kaya ngene iki piye. Wes iki dalam rangka proses. Proses wis. Delon. Wih, rajang ketiwa mandor. Wis, Nyai. Ngelakon sing, wis ngelakon nanti lu yang mengkudu dilakon. Koko Pelabu. Inggih, Koko Pelabu. Pancen, jadi ngaroman ngangkang gue. Keliru ngaro Bagong. Inggih. Mula orang wajibnya gue karo aku. Gunake Bagong. Di, supaya dadi mongkang. Tansah di sio-sio. Ya kaya ngene iki lho dongane wong cilik malah ndoradase. Seneng tenan aku iki. Wis sah Bagong kembar telu. Lho lho. Aku dudu Bagong. Aku ya dudu Bagong. Kowe ra edan Bagong, kowe ra edan jeget dhewe Bathara. Kowe ra edan mono kae. Iki ora mung penjalukane Bagong kembar telu to tak gawe Bagong kembar akeh aja kuwatir. Koko Prabu, paduka kene menapa ora. Ujo. Duwe kaprawiran Bagong ora gelem balekke Koko Prabu Semban kaya wingi une. Aja takon dosa, tak pecah siramu. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono wae piye? Ha. Ya ngono. Prabu Kresna kuwi nek dadi kaya ngono mergo tak sotke. Mergo arep gawe mengkambing hitampan aku di depan para dewa. Aku gak mungkin. Gak mau. Gak mau.
Nemeng dikambing kita akan mau nacarane kaya ngono. Ora gelem balekke. Iki merganing patimu. Piye? Mandya ucapku nang sikara karo Bagong kualat kowe Setyaki. Modal ora. Bagong aja sembrono. Jagat timo badur. Setyaki. Setyaki. Mboten paring dawuh ora. Ora buku malah gumujeng. Wela Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wes kene. Do mlumpuk, do mlumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan koko Prabu menika kados pundi? Wis diterima-terimake. Diterima-terimake ora dadi ngopo sih. Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Mujen bengking menawa. Kinangan di aku bali nang Madukara bojoku do moh kabeh. Tak peke. Ojo edan Bagong. Bagong. Aku kudu kepiye Bagong? Suarane dhewe-dhewe. Nadyan dong yang mengkono tetep aku tok anggap ratu gustimu Bagong. Non. Wonten dawuh. Saiki nek kanthi cara kaya mengkene aku malah ora isin ngadepi para dewa. Nah. Mergo dewane ora bakal ngerti aku sapa, ngertine aku Bagong. Ah. Ngoten lho, gelem temandangno malah ora apa-apa. Arjuna. Gelem tempeng. Janaka. Nonton paning ajeng. Janaka. Nonton paning ajeng. Kok suaramu saya ora cetha, saya ora cetha. Cangkem kula abot. Ayo wong biasane cangkeme cilik saiki gedibel semono. Ngobahke ra kudu nganggo kasantosan ya ta. Ngobahke cangkem sing gedibel-gedibel iku kudu nganggo kasantosan. Wes kowe ora usah melu-melu bae, tak tandangane. Tak tandangane. Dewa mengko sing methuke adiku Janaka apa dene Sencaki? Ndek kok wis tak kendel. Janaka? Janaka? Meneng. Methoke para dewa ya Dimas. Oh iya, sudah sangat baik. Tinunun kadhaniro wirang tumandang satyane ku garwaniro garwaniro ong satyane ku garwaniro ong iki Bagong kok gawe dolanan iki. Iki sapa iki?
Tangkun kareng. Santen kan menjeran. Sopo? Santen kan menjeran nyanyi. Sopo Bagong? Setiaki. Loh. Ditaulun Setiaki kok wujude kaya ngene. Iki salah le mlebu salon. Maskeran kudune bengkoang kok. Maskeran kok bekicot ayo. Wis le garing suwe. Le merambat alon ayo. Malah neng rai teng pletot ora karo-karo. Angan-angan ngomongane. Piye? Lorendo gelem ngangen ajaro. Aku sing ngarteke Bathara Indra gelem tentrem gawe jagat ora? Kuwale. Heeh, ning kuwale. Bathara Indra gelem gawe tentrem ing jagat ora? Bathara Guru Kanjeng Rama kula nedeng menggalake babakan kuwi. Ais ora san dadak kokian perting sing. Hm? Wase ora gelem iso gawe tentrem ing jagat perkara iki? Amuk Suramata Jomlata. Ana kendhangnya. Arti kentrang sirahmu. Kentres. Oh, kentres tak kira kentang. Pecah sirahmu. Bener bangga tayo. Piye? Bangga tayo. Are main ayunan. Bangga tayo ni. Oh, tak bangga tayo ni. Mati dereng aku. Sundang kok Prabu. Ora Bustaya para Jawata sampun kendhang ka Prajundang. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngkara. Bagong, Nun. Iki reku Malik kapan? Wah, tersih suwe. 10 kurang seperempat mengke Malik. Wong edian ora. Lah kok aku iso wujud kaya ngene wis to, karang ya ngene iki ora masalah ora apa-apa. Kowe nek seneni wong akeh lho. Sing nyenani sapa wong walian kok seneni. Ngene iki lakone ngene iki kok. Terus pripun? Sang Hyang Pikulun jagat Girinata mlayu ngambah Dirgantara. Arjuna, kulun maring adawuh. Diyo ya. Kuwatir kula menawi mangke Pikulun jagat Girinata menika dateng negari Ngamarta. Menawi ngantos kula lan panjenengan dumugi Ngamarta wujudipun kados mekaten. Menawi koko Prabu Darma Kusuma sok. Oh iya ya, inggih. Bagong, Nun.
aku balik no kaya mau. Balik ke piye dong rampung lewoh kok kan balik ke. Ora iso aku lho ya mung waton omong, waton ngucap kok mulo sonane ora sok ngembe karo wong cilik, ora sok mbebeda karo wong cilik, ora sok makake wong cilik, dumek wong cilik dipakake. Dikon gawe masalah engko sing sampean terus lunga. Ha niku dandane kaya ngoten niku. Ora Bu, Setyaki piye? Mulai ngantos kula wangsul wonten ing garbo ruji kados pundi? Ya sawetara iki aja padha bali dhisik. Iki kanane kaya ngene iki piye? Pon, pon mengkene percaya kali kula to. Mengkene sampean niku wis gelem nyambut gawe mbelani kula niku bakale sampean niku uwal seko dedosan. Ngoten. Mula aja sok ngece wong cacat, aja ngece wong melarat, aja sok ngece wong ora duwe, engko ndak kualat. Kaya ngoten niku. Sampean ngece karo wong cacat, weh mlakune pincang sok kala mangsa sampean kedegling pincang. Bagong wong eleke pakake nang dewa-dewa upama mati ya ming Bagong. Nah. Bagong ngomong ditampa karo sing gawe urip. Sampean saniki pasuryane kaya Bagong. Sampean mulih teng Ndarawati, Ndara Rukministi upama Jembawati semaput kabeh. Ora sampean. Kok ora buka kados mekaten gledak-gledak-gledak. Aku sing ngurut. Us. Kok njur aku sing ngurut sapenake dhewe ora. Kok ora bu kados pundi? Sang Hyang Jagadgiri rata kae dioyak wae Janaka. Monggo kula dherekaken. Jam 09 kurang 10. Ya sak glindingan. Ha iya. Bagong nene to, Pak? Ra ngerti. Kuming dijawil gareng kon banjeli Bagong. Wis ora apa-apa ya, mbangane wong loro tengah-tengil ra ya tambah siji Semar nggo tendang-tendangan terus. Ha iya. Panggrek loro ngomong gedhek. Baru ngomong kampleng ngono ora usah-usah ora. Apik. Ha iya. Petruk diwaca layange. Layang saka sapa kok kon maca? Wayang Slimen iki sing numbas sapa? Nah iki tak wacake ya, Pak. Iya, iya. Endi mau? Ha iki. Saking ngokai layang. Persembahan saka Pom-Pom Boy. Apa kuwi? Pom-Pom Boy kuwi jeneng perkumpulan kroco mumet. Para manajer SPBU. Wah, kok wis dadi manajer SPBU kok isih padha mumet. Ayo kahanane kaya ngene kok ya Pak ora ana wong metu, ora ana wong nganggo kendaraan. Mula bensin-bensin ku ya maune payune iso 36.000 liter saiki ya sedina ming payu tang liter, 3 liter. Apa ora ngrekoso? Iya, iya pancen bener. Carane apa? Suka parisuka sawalan lan temu kangen Pom-Pom Boy. Manajer SPBU anggota grup WhatsApp Trio Emi kalian Bopo Henry Eko Purwanto ingkang wonten Pekanbaru. Wah, enggak. Wah, matur sembah nuwun. Dene wis kepareng nimbali karo wayang Cilimen ya, Truk? Ha iya, idep-idep ngurip-urip karo para seniman-seniwati sing terdampak
COVID-19. 19 matur sembah nuwun. Wah, kanca-kanca komplit. Ning ketok elek-elek. Ayo. Ya wis ora apa-apa to, Pak. Ya sak anane sampean ki senengane nek nyacat. Nyacat kanca kok sak penake dhewe. Nek dinai iket pancen prejengane wangun-wangun. Ning gon iki ne petuk-petuk. Ayo. Ya wis ora apa-apa. Ambedo-bedo yo tak jak nang ndi-ndi. Ah mergane bareng. Sing jeneng rombongan iki nek bareng tabuhane mesti bener. Nek nyiji-nyiji. Eh yo ora ana ututane. Mengle nyandang wae do pancen yo luar biasa. Pancen sirah-sirane iki pancen citakan iket. Ayo. Nek dienggo iket ngono pancen yo wah demes-demes. Aku dhewe iki nek ora wis kebacut ngejak taunan iki tak bubarke kok. Ayo. Wis kebacut ngejak tetaunan ayo wis men ra popo. Wis ora do mati dhewe. Heeh. Ayo iki wis anu sentik-sentik kok acara kaya ngene iki kena kafe 19 iki uripe do sentik-sentik. Nek bengi urip. Wong ana sing jak jagongan nek awan delongap. Kaya wong ilang ingatan. Ayo. Sindana sapa sih? Mesti sabar Pak Sanda. Aku wong tua ki nek ra nggo sinden wis ora. Sing jeneng jerengan gamelan ki ora dilingguhi sinden. Wah, arep gamelan ukir kaya ngapa kuwi? Neng mata kaya tumbuhan blek. Anggere muni gamlane arep wesi. Ning ngono dijejer sinden 5 apa 6 apa 8 ngono kae. Wah. Gamlan wesi iso dadi kaya gamlan perunggu. Ha iya. Sapa-sapa? Sabar to, Mir. Tak sangga modar. Karo bapane arep disangga. Sing mepet iki dari awal wayang Slimen sampai sekarang ini baru muncul sekarang. Ya, mergo daleme ya aduh. Lan kena lodon. Lodon, lodon akan. Wah, nih. Wah. Ambo mau rasa dijak. Sengit tenan aku ora. Omong waton kaya bener ning ngawur. Lockdown. Mbak sopo, Mbak Ana Pertiwi. Wah, kaya album. Album apa wis jane? Kaya dongdongo. Kaya penyanyi Ana Pertiwi jaman biyen. Diopo-opo. Ah, kleru kaya Joshua kok ben Ana Pertiwi. Wah, wis ngawur banget. Sing sijine. Mbak Ria. Wah. Iki sing bakule beras. Heeh. Sijine meneh. Ijine Mbak Wahyu Krisnawati. Walah. PAP. Oh, ngerti to, Pak? Aku wis tau pesen. Tapene Wahyu. Ragine kokean. Iya. Jejere ora pangling Marcelina. Wah. Marcelina. Marcelina Parjiwati. Prastini ya Parjiwati ra. Ya nembang ya, Pak. Ana pamundutan gending ana. Ya apik-apik lho, ana WhatsApp meneh. Heeh. Tak wacane dhisik rasa kesusu. Mengko ndak apa jenenge? Sugeng dalu. Sampun transfer 200.000 pamundutan Mbak Ria Pamungkas. Oh nggih. Pom-pom boy nyawer 250 nyuwun tembang kangen Bapak Endi Eko Purwanto di Pekanbaru nyuwun setia tuhu. Wong nggih, matur suwun. Oke, tenan iki sing do nyawer. Iya. Ora kutang mung 200an. Ah. Bapak iki senengane ora apa iki? Bola ra ono. Iki piye kok diterke aku nek kira-kira sindene ora ana aja diterke aku, Gun.
Kula nyuwun lagu nggih, Mbak Wayu Kadung Tresna. Wah, Mbak Wayu Kadung Tresna. Nggih, matur sembah nuwun. Liyane meneh iki ana nyuwun dipun dukung klik subscribe, like, comment, share kalian tekan lonceng wonten channel YouTube Mustika Laras Entertainment. Channelnya para muda melestarikan budaya Jawa di tanah perantauan. Ing alamatipun wonten ing Radio P2SC, Jalan Dakota Raya nomor 1 Kemayoran Jakarta Pusat. Saking admin Mustika Laras Entertainment. Oh iya, klik dan share. Ya. Nyuwun lagu tembang kangen. Oh iya, wah jan alon-alon. Sapa sih, Pak? Sing tuwa milih. Mau ana sing njaluk Wahyu Krisnawati. Oh iya. Ning suarane rada esek iki mergo ya saben dina tampene iki entek iki cepet banget. Jumat sold out. Wah. Yang mau pesen Senin silahkan mulai sekarang. Wah ya syukur. Tegese Gusti iki mandekele ning panggung ning paring rejeki lumantar tape. Ayo Wahyu jumeneng. Weh, iki syaraté jumeneng kok. Kowe ora tau ndelok kanca-kanca apa piye? Kanca-kanca iki totalitas padha jumeneng kok kowe ora gelem jumeneng. Ayo. Iki papane wis tak siapke dienggo joget pendompo. Ayo. Setia tuhu ana sing nyuwun Mbak Wahyu Krisnawati. Lah apa? Oh iya Kadung Tresna, setia tuhune Prastiwi. Arepa Prastiwi iki ora tau setia babar blas. Nek ming nembang setia tuhue ora dadi ngopo. Tembang iki beda karo kelakuan. Iki, ah, iki sing arang-arang jumeneng ngene iki nyok, aku nyok malah nyok betah nyawang. Ning nek sing wis kulino ngadeg ngono kae malah. Nek. Waduh. Ora do mirengke ora. Yo Wahyu dibawani. Apa mau jenenge? Kadung Tresna. Kadung Tresna, mau bengi wis metu saiki metu neh. Ora apa-apa. Ben. Wis keletan kok. Ayo dibawani. Serang ya Pak? Ora apa-apa serang. Tangane ora nang mburi nek nembang kaya wong nawake kayu. Ayo tangane ora ngapuran cah nang mburi kaya istirahat di tempat ora. Ayo. Sikile jarian kemepetan apa piye kok sikile pidak-pidakan. Aku kok yo ngemat-mati sikile iki kok dipidak sikile tengen. Mboten, Pak. Grogi. Grogi apa? Ngadeki rada mbegagah lho. Ngadek kok sikile kok didak sikile tengen kok. Kaya nggone iki sempit. Biasa tenan, saiki wis mbok menawa sesuk wis ora arep nyinden arep pengusaha. Iya. Sing lanang ya wis sregep tenan. Telo rung dunjaki barang wis diragen. Semangat, Pak. Semangat ayo wong jeneng kena kanan kaya ngene iki ora dodolan arep ngopo? Ora obah ra mama ya, Pak. Hah? Ora obah ora mama. Ora obah ora mama. Ya obah kae sok di mama sok ora. Ngandel ora. Kayung yon marang slirang.
tuku kendaraan meneh. Mobile loro wis, mergo tape mobile loro. Lho kaya ngene lho, apa-apa nek ditekuni sing apik-apik, tekuni sing tenan-tenan lho. Usahane saya ngrembaka. Iya. Sing lanang wis tuku sapi. Weh. Elok tenan, peduse saiki mulai malik dadi 8. Oh. Edan tenan. Gembel apa Jawa? Apa ta wedhus ana wedhus Jawa kok blangkonan ra ya ora ana ta? Wedhus iki ya wedhus ra ana wedhus Jawa kok wedhus Jawa ngene. Kok wedhus nganggo surjan dituntun. Ambok nuntun salikin kae. Meneng. Aku lagi ngrungokke. Kedung jero, kadung tresno. Tansah ku mawang ning letro wanggre weruh mobil tulisane tape telo gone Mbak Wahyu karo Mas Maryono. Weh, bojone jenenge Maryono. Maryono. Petuk. Dalang ya, Yon. Oh, diprotes dalang lho, Pak. Weh, dalange dinai pelok pecah ndase. Mula jenenge Cerma Slendro. Ya ora apa-apa. Jeruk ati kadung tresno ya sing ora tau ning wayang Sliman ketok nek deg-degan tiwi ketok nek medhi tenan ora usah wedi nang kene iki biasa wae nek nyinden kleru dusung cemplung ke kalen wetan kuwi lho. Saya wis tak cemplungke iki, ayu, kae wis tak cemplungke. Tadin, ya ora iso terus wong do kemambang. Tan liyo Satemah loro asmoro. Bocah iki nek ora pasrak suarane jan nganyut-anyut ning ati. Dikembangke ya Yu. Oh sesuk nek corona wis ilang kuwi aja terus leren le bakulan tape. Justru kowe tak nehi ide. Ora mung tok rageni tok. Ning kowe kudu lho malah cengengesan ora. Lah tape kuwi kudu tok gawe rasa bermacam-macam. Loh, oh idene bapak apik kuwi. Sesuk tok nehi tape keju. Tape coklat. Lho, kuwi dirageni kok diwuru-wuri coklat. Tapi keju ya engko dinai keju. Wis kuwi bakale laris dadi piye? Tapi jingking. Lho. Jero dikeki yuyune aja mati. Lah dicokot langsung nyapit cangkeme sing duku. Ning ya apik lho Pak, kuwi urung ana lho tapi rasa coklat, tapi rasa keju, tapi rasa vanila, tapi rasa stroberi ngono kuwi wajib dipikir piye carane supaya iso iso gawe wujud kaya ngono. Wah, ana iso kaya ngono kuwi ambok wah, omahmu kae tingkat 3. Ora ketang ping blabak. Ya, mangga. Selamat wus katon tejane. Tapi rasa susu. Ana kok padake wawo-wawo. Kuwi engko dirageni terus ditutupi kotak. Waduh. Ben, modar mbok ben. Wong tuwa cangkeme ra.
Aku muni ngono kuwi wis seneng to? Ah seneng. Ah kok nendang. Rapure Semar ya. Lamat us katon ejan. Ndokoke radio ning dhuwur patung kabeh. Abi to, Pak. Patunge meneng wae ming suarane radio ming sem sem mati. Blas ra ono gerakan apa-apa. Dereng. Wo durung kok, Pak. Woi. Ayo ayo arep salto, ayo ayo. Tendiang kene ngali wong tuwa kok salto. Tak tunggune. Heeh. Yo. Oh. Yeah.
Obat apa, Pak? Bareng Wahyu gerak kok, wah, jan. Cemplong ke? Jarekku melotrak-melotrak. Ayo ngopo to ya, Bapak. Wah, jan. Kudune iki nek tangane iki wae maju. Sikile sing tengen mundur. Maju. Agak sikile iki wae maju, tangane iki wae maju, sikile tengen maju, tangane tengen maju. Iki jenenge dompi. Dompo. Iya, Pak. Ora apa-apa. Ora. Iya, wis ya. Pacane san. Ya, kaya kae lho nek apa jane? Apa gerak. Gerak dan lagu cah cilik-cilik kae. Heeh. Pacane san. Wahyu, iya. Nyuwun gending lawas, wong nggih. Manut sinden Mbak Tiwi sampun nyawer seperti biasa transfer besok. Kira kelingan apa ya nek sesuk Minggu? Besok kapan? Yo transfer Minggu iki liwat ATM ya iso kok. Oh iya ya, bener-bener, Truk. Untuk teman-teman perikanan UGM. Oh iya. Mangga Mbak Tiwi jumeneng ya. Mengko gek Mbak Ria, mengko terakhir dedengkote sinden sing mijil saka pandan sekekek. Lagune nyuwun lagu lawas. Ya. Sing diapali Tiwi wae apa? Pamundhan saka kanca-kanca perikanan saka UGM. Iki Mas Bambang Menjair. Joko Tombro. Edi Cetul lan sak pitulute. Ya. Tembange manut kula, Pak. Heeh. Lah iki nyuwun tembang lawas kok, sing lawas banget. Napa? Ayo apa sing ming? Apa sing lawas banget iki apa? Manut kowe sing tembang lawas sing kuno sing kowe isa. Ya. Langgam. Langgam ya kena, soto ya kena. Apa brongkos ya ora apa-apa. Iya, tegese iki langgam ki langgam apa sing alusan apa sing dangdut. Pak manut, manut ora masalah, manut. Iya. Alusan nggih. Heeh, ya alusan ya kena. Iya, ya mulane lu omahe ora ado-ado. Heeh. Dadi iso jlak-jlik melu wayang Slimen ayo. Oh, Benjang pindah mriki. Heh? Pindah mriki mawon. Ora masalah kae kamar mandi ngisor kae selo. Kok digempur deke siji. Iya, malah malah ora apa-apa kamar mandi dalam kok malah. Ah iya. Orang ngira nggih, Pak. Orang ngira ya ora apa-apa. Iya. Wis pokoke lagu sing kuna. Heeh. Ya, dibukani saka saron, bunang, bunang, bunang. Ora gawe tratapan sing nyaron to. Tong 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 kling, tang tang kling, tang kling kling, tang tang kling, tang din de tak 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 tung tak dek tung tak dek dek dek. Ya. Se, ora yakin, ora yakin, balungane ora yakin nih. Prolong, kling, serung, ono kok mengling. Kene ora ado semangat, ya so sewengi ditung nyeket, bay. Ya. Ah.
prakona iki gitu, ya. Iya. Rong. Mundutane ya pancen lagu kuno. Ah iya. Sampun, Pak. Wis. Wah, penak tok, eh? Punten nggih. Ora apa-apa kok kleru. Oh, kendange kados pun ngajak masuk. Heeh. Ah, ah sing ngendange karepe sapa-sapa dijak masuk. Lah pun ngelirik kok. Heeh, ah, cah nekat iku kuwi ora. Heeh. Ora apa-apa. Pancen nudu salahmu kuwi pokoke tak salahke sik ngendang. Iya. Yeah. Oh nekat urung wancine kok wis ngejak masuk. Iya. Wis gek juk lenggah. Iya. Arep wong ora ngati-ati kok ya. Pancen kudu ditatar. Ha iya. Sembedengan. Masuke kendange rak yo ketarani. Aku dadi eling-eling. Nengge satriya kung para Pandhawa urak tembange yo. No Oh, kiyenes memasukkan apa? Uang kas. Ya. Ana sing nyuwun tembang kangen, ana sing nyuwun lali janjine. Ya. Monggo Mbak Ria jumeneng. Pokoke aku njaluk iki kudu jem-jemane kendang sing cetha. Ha iya.
tak tung, jeng. Ngono kudu jelas. Katno rasa nyiter. Balung wae. Nyiter kok digenjrengke. Padake lagune gomblo. Mangga Mbak Ria. Ah iki panjen ya. Lali janji napa tembang kangen panjenengan? Kangen mawon nggih. Ning jane loro niku ya disuwun kabeh. Wala iki. Ya ora apa-apa. Ya. Tembang kangen rumiyin apa lali janjine rumiyin? Tembang kangen rumiyin. Ya, mangga. Kanca-kanca paguyuban sirna laras. Kok sirna lho. Tak tun, ayo sing semangat. Ya. Nek perlu nyaron karo gerong. Oh. Sarone imbal, cangkeme ya do imbal. Ah, adep-adepan. Ya, mangga men gayeng. Ya, ya. Ayo, ayo. Iya, iya. Hosa-hosa. Yeah. Rawes. Wong sing tak tresnani. Disambung ya amundutan kalau wau lali janjine. Wah iki ya piye nek kabeh-kabeh lagu-lagu kon minangkani lagu-lagu suwe tenan iki truk ya pamundutan nah. Saking sinten Pak pamundutan lali janjine menika saking sobat ngebiar. Oh ya sobat ngebiar tembang lali janjine. Oh ya sampun transfer sampun iki sing saka Bu Bebek, itu anu sapa jeneng iki? Nasi Bebek Mbak Nani Cibitung Bekasi iki sing ngendi iki? Iya, sik tak golekane. Mbak nek ngene iki ruwet banget e. Cibitung nggih. Ra ono e. Oh. Hah? Kertas. Oh. Bu Prastiwi jelas tak kasih, Bu Prastiwi belum tampil kok sabar toh.
Iki lagi tekan Mbak Riang, kok berarti iki gugong. Iya, ditabuh ndase duweng. Nggih ampun to. Yo, mangga apa lali janjine, yo. Ya, ngene iki ramane yo. Isi wonten ing wayang Cilimen. Iya, ya sesuk dijatahne iki lukirane isih akeh banget lho. Ngayu tekan tanggal 30 iki isih wayang Cilimen terus saben bengi. Wah, Cilimen. Ya ora dadi ngopo, terus sing penting iso obah. Ha iya. Iso tinggu celengan kanca-kanca. Ha iya. Ya celenganku barang dik. Ha iya. Masa aku kaya ngene kahanane ora nyelengi. Ya sesuk pokoke sing adil, aja nganti dadi regejegan, ora. Yo, Dul. Genti kowe, Dul. Dul sapa? Prastiwi. Aku ndak didisiki nyeluk aku, Dul, tak celuk sik. Ah, iki. Amundan saka ora baen-baen sing nyuwun saka Cilatung, Bekasi. Wo. Sawerane pra Cibitung dikasi. Cilatung ora ana semare. Tendhang ngodar ora. Tulisane ora cetha. Cibitung Bekasi. Sawirane ora baen-baen iki. Saka Bu Bebek. Ibu Bebek, Mbak. Mbak Ani nasi bebek. Wis sawer 1,5 juta. Waduh. Wah. Kapusan ora ya engko bunane kowe. Wah, aku nyawer plastik wis selawe tak pikir ping 7 eh. Kok 1,5 juta. Weh ayo penggemar iki dhewe-dhewe. Ayo Pras. Apa? Hah? Kon ngopo? Ayo ndodok apa ngopo? Nyanyi nembang. Bebas tembangipun. Wah. Podang kuning oleh ora? Apa? Podang kuning. Podang kuning? Oh. Asa karemu. Kok tak unekke. Ora, ora. Wis gek dibawani rasa cerewet. Yuk. Ini ya ora apal. Dekno nantang podang kuning kok bareng kon bawa piye? Nadyan wujude mung peksi. Ah, yo. Ah, tak ajari nek ora apal. Nadyan wujude temong paksi
brondol. Apa nih? Gone sapa? Gone podange mau. Pranta. Halos manis tor hati. Nono nono. Si podang poni putih. Podang kok poni? Golek isi podang poni. Pasti ini tak warai. Kuning. Kuning. Hipah bunga. Tiku Tiku Nyandal Nyanding Nyanding bisa dati tambah so awan neng omah rata wadus. So awan neng omah wis ora krasa keluyuran yeah. Anggolek sing tak saya mendak geser mendak geser. Wow. Wow.
aku njaluk gungan pisan kas. Ngono, Mbak. Sabubare pentas iki rombongan iki dibubarke. Ya iya, Pak, iya. Pun ta niki. Wis. Kok ora gathuk babar blas. Lah, iki iso nyudo tanggapan. Ah iya. Cilaka tenan iki. Wis. Mlebune ya telat. Tak tuntan dendang nong. Nong. Hah. Saka awal tekan bengi iki sing aku rada ora pati cocok. Ayo. Ya wis ora apa-apa to, Pak, wong jeneng digilir iki ya kaya ngono kuwi. Ora sadi penggali sing tenan-tenan. Latihan mau kaya ini iya. Bareng dipentas kok meleto. Iya, sebenernya. Ayo. Suwan. Gendingnya apa, Pak? Apa, Pak? Onang-onang. Modar! Senangannya apa kok sakpi naik diura. Boleh sak lumrai, wae mir senangannya. Iki aku kok perasa aku kok kaya ora penak. Iki are ana lelakon apa iki Bagong barang kok ora ketok. Ora melu gara-gara iki jane bocah iki nendi? Diwisi kene do tengok nang mburi ku kene. Iki kok rasaku kok kaya ora prayoga ana lho Gareng. Janeng ya ning talaka kati langit. Koten Prayetno Semuliris Semuliris Eko Balik kok dadi tekan Karang Kadempel Kakang Semar. Kula nyuwun pengayoman Kakang. Pengayoman piye? Kayuwangen nalika semanten geger.
disababake kula piyambak nembe pados rono supados saged anyirep ruhoro ingkang tumanduk wonten ing jagat raya ingkang persasat sedaya para kawula samya nungsang puyang katrak ing welak ing Jawata nanging kula pitados bilih estunipun menika sanes pedamelan kula kakang kula piyambak ugi bingung kula piyambak ugi mboten saged ametang lampan menika asalipun saking pundi teka mekaten ingkang tumanduk wonten ing jagat raya dumadakan dereng antos purna anggenipun ingkang raya menggali babakan kados pundi sepados sak mangke para kawula saged gesang sowanipun ingkang putra kakang weh anakku sapa ingkang putra pun Bagong piyambakipun matur dhateng ingkang rayi minangka wakiling para kawula supados ingkang rayi damel pranatan ingkang satemah saged damel gesanging para kawula ingkang katerak ing Ruhara nanging nalika semanten apan saestunipun nembe kula petang kaliyan kakang Trada nanging kaselak ingkang putra pun Bagong ingkang sekampun kasurung bramantian ing kakung kaduk kepanasan wekasan boten saged angampah dhateng mubal babaling kanepson adamel geger kayawangan Suralaya kakang kula nyuwun senjata pitulung dhateng kakang Nayantaka supados saged anyirep dhateng kamurkanipun ingkang putra pun Bagong kakang Semar Semarekaten Prayatna Samuriras Eko Balik Ong Titiyani Gondoyani Tresonya Purnomo Sasi Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang Bimo Sekti Ing Gereng ngantos paripos sama imbal wacono Naliko semanten Katingal nganglang jagat nalika semanten Prayitna sang Badranaya ya sang Nayantaka dupi mulan satunggiling Jawata nganglang jagat sigra den bujung lampahing Jawata kagyat sang Hyang Pulun Bathara Guru wau oh Gun sing langit kelap-kelap katon lergen sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking dias baleur ladala romangsaku wis ora ana ingkang padha weruh kelawan aku lha kok dadi iki aku ditututi ora wujud tanpa ana kawan kowe sapa aku Semar kowe mabur ngambah dirgantara ditutke wujuding bleduk ingkang 10.000 cacahe kuwi apa aban aku ditutke kelawan anak-anakku ingkang wujud bleduk ingkang datan kasat netra kowe sapa aku jangkeping dewa nanging ora tau kapitung dadi jangkeping dewa
Dewa? Yo. Dino samengko aku pancen nyebar anak-anakku supaya ngebakyo ning jagat gawe cintrakaning para kawula. Wah, wow, ditepungake aku Bathara Corona kakang. Wah. Ah, candhak sumbere. Panuk semaning jia jalan. Suker taning bawono lah kok dadi anak-anakmu sing gedene mung sak bleduk-bleduk sing ora kasat netra wae kok iso gawe gegir jagat. Yo pancen ku wis pinesthi. Lan aku kudu nindakake lawan dawing kang Maha Kuwasa. Merga akeh-akehe menungsa wis padha blereng marang derajat pangkat, wis padha sulap marang kebiaring Brana Bijis. Iki dadi pauku maning menungsa. Weh, ning ora kabeh duwe keluputan. Ning kena ngapa sing tok gawe pati kok sak kabeh menungsa. Eh, tegese kowe ngawu gawar ngawur. Saiki ngene. Apik-apik anaten. Kowe ya tetep iso mapan ana ing jagat, netepi karo kewajibanmu ning aku njaluk wene ana cara. Cara supaya menungsa iso luar saka penandang lan iso oncat saka. Tingkah gawene anak-anakmu ingkang gedene mung sak bleduk mau. Sejatine ora gampang. Luwe-luwe kowe mapan ana ing nuswa Jawa ingkang kebak. Ya kuwi tetombo ingkang thukul saka woh-wohan lan wit-witan. Luwe-luwe sejatine kabeh mau ora mbebayani Semar. Waton kabeh mau ditampa kanthi ati ingkang ikhlas aja kesurung rasa keweden ingkang banget-banget wekasan iso ngringkihake marang kasantosaning wong mau. Ingkang angka loro aja nganti anak-anakku mlebu ana ing awaking menungsa kanthi liwat. Ya kuwi bolonganing tutuk, bolonganing irung lan bolonganing mripat. Mula kudu sing padha waspada ngati-ati kudu njaga marang karsian. Kudu tansah njaga marang karsian tangane krepa diwisuhi, sikile krep diwisuhi. Aja kaya kowe ora tau wisuh mula pliket. Diapure. Ya wisuh ta ya kok ora wisuh. Kuwi dadi cara nggone iso nanggulangi lawan wengi sing anak-anakku. Ingkang padha sumebar saindenging jagat iki Semar. Oh, ladar. Corona wonten dawuh pukul. Jebul kita ingkang gawe geger jagat raya. Saiki ngene, aku wene ana tandha. Wene ana wektu lan wanci besok kapan kabeh iki bakal dadi apa padhang. Tegese memala sing tok sebar iki bakal kukut saka ing jagat. Aku wene ana tandha. Aku ra iso menehi tandha sarta wektu ingkang winanci. Nanging sesuk mangsa kala wis ditetepake aku bakal sumingkir sak anak-anakku. Tak jaluk aja suwe-suwe mesake uripe para kawula. Ya ora bakal suwe meneh jagat bakal katon padhang. Ngapusi tak goleki nggonmu ya. Bagong kok nggawa rombongan. Iki gengku, Pak. Weh. Gengku. Aku saiki ketua geng. Jenenge apa? Pom-pom boy.
Wah. Ngati-ati Pak saiki gleleng karo aku. Mungsuhku piye? Kancaku piye? Rupane padha kabeh to. Kakang Semar. Aku ingkang teko. Woi, lah kok suaramu apik? Iya Kakang Semar. Malah aku sowan mrene iki njaluk marang Kakang Semar Gandeng Bagong. Nibake upata pekasan kateman marang aku Janaka lan Setyaki. Aku tambah nono Semar. Lah kula mboten ngerti pripun le nambani. Kapok kowe. Wis ngono kuwi sak teruse wae. Bagong aja edan Bagong. Aku Nalendra. Bagong aja edan Bagong aku satriya. Bagong aja edan Bagong aku. Aku satriya. Arep apa satriya nek rupane padha aku? Arep apa? Pukulun kula nyuwun kawelasan dipun paring ana pepadhang. Kresna ulun ra bisa gawe padhang nglawan jeneng kita. Pukulun kula nyuwun pepadhang. Bocah edan iki tok apake? Ora usah melu-melu kle. Mundur. Iki perkaraku. Ora kok Sinundrawati kok rupane padha kowe. Ndara Janaka kok pasuryane kaya kowe Ndara Setya. Iki tok kampake. Kowe nganggo aji-aji apa? Ayo. Lho kok nganggo aji-aji apa? Gong ora edan kok. Baleke kaya wingi uni le. Baleke asline aku lek tuku sulapan ki nang nggon wayangan. Oh. Aku ndelok wayang ana wong dodol sulapan, tak praktekke kok mandi. Ayo dibalekke. Balekke piye dong rampung lenyuke woh balekke. Aja edan Bagong aku balekno. Iki. Tak drijine dadi tumpange teng apik-apik kula. Pun nggih. Sudah siap nggih? Iya. Iya, iya. Mungkin aku lah muni gejepit ngonten. Ampun dah lunga lho diri jini nek. Sing lunga orang male. Cinciripit gula batu gejepit. Sepele. Kene le ngemat ke tenan kok ming cing ciripit gula batu gejepit. Piye? Gleleng ta ayo kuwi. Kuwi donga le tuku nang nggon sulapan. Ora aturan. Menungso yo ngene kok iso gawe lelakon lho. Bagong mrene yo tak panah ndasmu. Yo ra entuk dendam. Wis rampung masalahe kok dendam ora. Bathara Guru ki bali ora ya? Ya mantep takon. Kulon Bathara Guru niku wangsul teng kayangan apa mboten? Ya bali aku tak bali wong ya ora ana kesempatan pamit. Gak areng apa meneh iki. Ya wis waktune ya wis entek. Kurawa disingkirke. Kurawa ngopo? Ora ana sambung rapete karo Kurawa. Ngono kuwi. Wong iki nek tergantung karo apa jenenge iki tatanan sing wis ana. Ora ana sambung rapete karo Werkudara. Kurawa singkirke. Ayo mesake le dandan kok ya. Kurawa le dandan ke sore mau metune ming kari dhewe gak ming disipat barat. So menang ini nganggur realis, ini mikirnya realistis nih. Siang realita ini lho. Oh ngetan. Lagi ini lho bendoro-bendoro di gudulanan karo pono kawan. Gentenan biasanya rasa sampean gudulanan kulo. Dan ini sampean kulo gudulanan. Ya wis yen pancen kaya mengkono. Nah, damar mancong cinopet. Oh janggut lho Mir. Loro iki. Senengane kok. Weh.
Sumeneh iki nganggo kathok sing ra loba. Ha kok metu menjete ngiwonengen. Tutuk sisan. Opo Prabu? Piye? Kemas kula menawi wonten Karang Kadempel menika suasananipun tansah meriah. Lah jadi arep kondur nang Madukara apa nang kene? Mas pausaken gujekipun ponokawan menika geli. Geli iki basa apa? Pun liwat sak menit